Semono uga kowe lara aku ya ngrasake lara. Kira-kira nek kowe tekan ning pati, pangestumu tak jaluk, aku tak golek rondo. Batobat malah kok sak penake dhewe le omong. Dewi Banobati Banowati kok Banobati. Arang kokean batine iki ngene iki. Dewi Banowati badhe kula wengku minangka garwa. Menawi Sinur Prabu Duryudana duka, apa dianggep aku wedi karo Nalendra Ngastina? Wah, to malah sak penake dhewe ta. Kok mung arep ngontak ngantuk terus. Amomo konangan Duryudana. Tutuk-tutuk kae wae. Tobat sak penake dhewe ora. Nyemelangi iki nek nganti konangan ndak? Sayang sik ya, monggo. Kaya dirambati bekicot. Ora urung sing ngresiki ya aku to. Inggih, nek ayo dicecek ning nggon asbak kok dibuang sak nggon-nggon balber-balber. Marai konangan lho coba. Oh, lole Bagong kowe iki ngapa? Nang kene kowe iki ngapa? Ngenyon ngapunten arang ya. Kula menika niatipun kepengin resik taman Kadilengleng Taman Sari Negari Ngastina. Kala dikaya ngapa ki nek wong kewahyon. Lho, putri cantik jelita kaya ngene wae kemintil-kintil karo Bagong. Ngono. Apa? Kemintil-kintil. Maksude apa ya jenenge kuwi? Templek karo aku lah. Terus bathukku gatel kukurke. Inggih. Oh, lole lah kok gelem ngukurke tenan to, Dik Patih. Tulung bathukku gatel. Makukur dhewe. Piye orang gleleng. Iki bukti bahwa cinta kita sudah menyatu. Entah. Wis ben mengke wae wis ben omong dhewe-dhewe. Oke ciumu ya padahal. Ngete sile menenye. Kata sila pasilita pasilita. Kon gawe kaya Durna. Lho, Durna tak apake? Bisu. Kowe gelem apa? Ana bola tipu kok. Pecah. Cici pitu. Mutar. Nah, muni cici pitu tok ayo nek ana. Nuwun pangapunten, sewu-sewu kalamatanipun Nada Wadana Kang Mas. Waduh, jan. Kaya lega atiku diceluk Kamas Inje. Salebetipun kula panjenengan mresani dhateng guyon maton sembrono marikena para abdi negari Ngastina. Kumuli tuwuh raos kuwatir salebet ing manah kula. Kuwatir piye maksudmu Diamon? Diajeng. Heeh, kleru-kleru terus aku saking diajeng. Menawi mangke ngantos Sinur Prabu Duryudana menika wuninga. Menawi ngantos mangke para nayaka negari Ngastina menika wuninga, mongko Sinur Prabu Duryudana menika gadah kadang inggih menika para Sata Kurawa. Menika ngantos mlebet wonten telenging taman kados pundi menika mangke kedadosanipun. Kowe iki tak pikir ora lahir batin. Mboten lahir batos kados pundi? Mau kowe ngomong karo aku, matur karo aku diajeng. Pokoke sebaya mukti, sebaya mati. Abot padha dipikul, enteng padha dicangkik. Tegese ana masalah apa-apa iki diadepi wong loro. Aku saiki kowe pikirane kaya ngono, berarti omonganmu mau sore mau ora lahir batin. Tobat, kula menika lahir batos. Ha nek lahir batin, nek wis pancen diniati ngene iki bebasan rawe-rawe tak rantas malang-malang diputung wong loro. Aku mau wis kandha to, aku lara, kowe ngrasake lara. Aku mati, kowe golek dalaning pati. Semono uga, kowe lara, aku ya ngrasake lara. Kira-kira nek kowe tekan ning pati, pangestumu tak jaluk, aku tak golek rondo. Tobat malah kok sak penake dhewe le omong. Mulai kula pecah panjenengan ya kudu pecah. Kudu, pokoke mati-mati kabeh. Wis ngono wae rasa dadak piye-piye. Sapa sing arep mepalangi? Menawi ingkang rawuh wonten ing taman menika Sinur Prabu Duryudana malah kepasang Yogya katujuhe ngoni.
Inu putrane Pak Subakestawa. Ki ana ide no, ki ana ide. Mbah to iki mung kari bodong tok sing ngerti. Heeh. Kepasang yoja katujuhe ngeno, nek Prabu Duryudana tekan kene, rawuh mrene tak tembung sing apik-apik. Sinuwun Ngastina, gandeng Dewi Banawati sampun boten tresna kaliyan panjenengan, mila samangke sampun tresna kaliyan Bagong. Panjenengan kula aturi misahaken katresnanipun Dewi Banawati, Dewi Banobati, Banowati kok Banobati. Arang kokean batine iki ngene iki. Dewi Banowati badhe kula wengku minangka garwa. Menawi Sinur Prabu Duryudana duka, apa dianggep aku wedi karo Nalendra Ngastina? Tresna kuwi abot. Abote kaya wong nyangga bumi. Mula tresna kuwi adang kala iso ditohi pati. Iki tak ketokke jiwa lanangku karo Dewi Banowati. Prabu Duryudana tekan kene tak tembung apik-apik ora entuk, tak jak glut. Tobat. Kuwi tenan apa piye? Ya mbuh mengko. Tobat. Lah kok ora maton ngono lho. Wis pokoke dilakoni sik to. Ora apa-apa lah. Mau ngantuke. Bola-bali kok ngantuk-ngantuk wis teturon saiki ya ngantuk meneh. Tobat ya sapenake dhewe ta. Kok meng arep kontak ngantuk terus. Amomo ora konangan Duryudana. Tutuk-tutuk kae wae. Tobat sapenake dhewe ora. Dewi Banowati. Kula nuwun sewu Gusti Ayu, kula ngabdi pun Gegawan Durna ingkang sowan mriki. Kok korinipun dipun tutut menika wonten menapa? Nuwun. Assalamualaikum. Dewi Banowati, Dek Pate. Pripun? Oh, napa bener ature mban. Taman Sari wonten Duratmaka. Lah kok menika korinipun dipun tutup kenceng banget gek niki enten sandal selawo. Sewalo. Kok enten di kater ditulisi BG. Niki gek Gunawan niki. Ketoke sandale mboten kok nderbebeh sementen gedene. Sandal kok ora ukuran sikil menungso. Niki lho kula jajal welobok ngoten kok. Niki menungsane sikile gedene ra jamak-jamak niki. Dewi Banowati, kula aturi mbukak korinipun Dewi Banowati kula ingkang abdi pun Begawan Durna ingkang sowan. Gusti Ayu, Gusti Ratu kula ingkang sowan. Tobat. Pripun menika Kamas? Bukake. Panjenengan dos pundi? Aku tak ndelik sawetara wektu. Nek kowe ditakoni apa ana wong lanang sing mlebu kene, terserah kowe. Nek kowe arep ngaku, tak akonane, nek kowe ora ngaku, wis pokoke engko dilakoni iki ngibarate kaya dene wong nyemplung kali wis tekan tengah. Ayo golek watu padha ndodok bebarengan. Maju ya terus, mundur ya terus. Tobat. Panjenengan gawon mingkang rumiyin kula tak manggi Begawan Durna. Heeh. Omong nek ora ana sapa-sapa ya ewadene wis ana bukti-bukti aku kok tak metu. Sebab iki sandalku wis konangan e. Tobat kaya sandal kit pinganane ora dijupuk-jupuk wis diaturi jupuk ya ora dijupuk-jupuk. Regete penitenan isin aku. Sandal jepit kok penitenan wis aku tak ndelik sik ya Yayi. Inggih Mas ngatur. Aku tak ndelik sik. Nek melangi iki nek nganti konangan ndak. Sayang sik ya. Monggo. Kaya dirambati bekicot. Cangkem kok klenyite ra jamak-jamak. Tobat. Dewi Banowati, kula aturi mbukak koronipun Gusti Ayu.
Warnaina panalang rumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aning prang brata yuda omong mustaka kabuncang mungguing wana nuwun sewu Bapak Panembahan Durna inggih kula ingkang sowan Karajan rawuhipun wonten ing Taman Sari Negari Ngastina. Oh nggih, wilujeng Gusti Ayu wilujeng. Menapa to sebabipun direjeng ngantika rawuh wonten ing Taman Negari Ngastina? Monggo mboten sareng kaliyan Koko Prabu Duryudana. Oh, menika wau ngaten nggih, Gusti Ayu. Salebetipun kedaton menika dedrek. Krana pangraosipun ingkang raka, panjenenganipun Gusti Ayu menika sajak beneh lan adat ingkang sampun. Lagak lage-lageanipun menika benten kalian ingkang sampun kelampah mila ndadosaken sungkawa penggalipun anak Prabu Duryudana. Tumunten dipun rembag dereng ngantos purna anggenipun sami rembag wonten pelajaripun nemban anggenipun atur pelaporan dhatosipun Prabu Duryudana bilih salebeting taman menika wonten satunggiling priya ing mapan wonten panjenenganipun Dewi Banawati nggih Gusti Ayu. Prameswari Dewi Banawati. Kula nuwun sewu Gusti Ayu menapa leres aturipun nemban menika kala wau. Tobat banget ling Ngayawara. Embanipun wonten pundi samenika? Ing atase kula menika Prameswari lho. Kula menika garwanipun Sinten Prabu Duryudana. Dianggep kula menika wong loro saudon terus saurupan. Dianggep kula menika wong wadon sing lobok kembene kendho. Tapi ngono apa piye? Ora ana menungsa ning Taman Sari lho kok. Atur pelaporan ning Taman Sari ana menungsa wong lanang meneh. Tobat. Kaya ora kajen rasane. Nuwun sewu sampun duka. Menika namung pelaporanipun nemban. Namung aturipun ban. Upami ya mboten, inggih mboten dados menapa wong jar nyatanipun kula menika namung dipun dhawuhi supados niti priksa kawontenanipun Taman Negari Ngastina. Kakang Durna, pripun Dewate? Niki kok wonten tegesan teng mriki pirang-pirang. Pundi? Niki teng mburi kula. Merke napa? Werna-werna. Berarti apa-apa kalu niku. Rokok apa-apa doyan ketara. Filter napa kertek? Napa? Kertek. Kretek. Wonten filter, wonten kretek, wonten lintingan. Wah, jan jokoh tenan. Cangkem apa jogangan? Apa-apa kok kalu. Iya, lha niki nek iso dadi bukti. Niki ta coba. Iki akeh banget teng mriki niki malah sajake niki wau mbok menawa bar dinggo jagongan Kakang Panembahan. Ding. Kagat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana. Kula nuwun sewu Gusti Ayu. Wiwit nalika dinten menapa panjenengan menika ses Tobat. Ingkang sesinten kula menika mboten ses lho. Lha menika wonten taman. Jer taman menika papanipun papan lenggahipun Gusti Ayu Dewi Banawati. Menawi wonten tiraan ses menika ateges menika nembe kemawon wonten piyai kakung ingkang lenggah. Mila menawi paduka Gusti Ayu mboten waloka dhateng Begawan Durna. Menapa paripaksa kula ngopyak lebeting Taman Sari Negari Ngastina menika. Maluh gembor manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Dek Pate, pripun? Mangsawang to. Tak kira nek bulus. Lah kok jebul sing metungel saka lebeting Patenggan. Lho, menika mboten pangling. Lah keparat pancen manusa ra tatanan. Gusti Ayu menika rak Bagong to? Lah tobat inggih menika Bagong. Kamas kok medal. Angel ditokke yo metu dhewe. Nune nggih Panembahan Durna, kula pun Bagong. Lho, Bagong kok nang kene? Nggih pun setengah sasi. Lho. Weh, nek ngono sing ngudut apa-apa kalu iki. Bagong kuwi.
Tobat, sesuk meniki ya dimeneki asbak ora dibuang sak penake dhewe. Wong sing nyapu ya aku. Ora wong sing ngresiki ya aku to. Inggih, nek ya dicecek ning nggon asbak kok dibuang sak nggon-nggon balber-balber. Marai konangan lho coba. Oh, lole Bagong kowe iki ngapa? Nang kene kowe ngapa? Nggih nyun ngapunten arang ya. Kula menika niatipun kepengin resik taman Kadilengleng Taman Sari Negari Ngastina. Ning kula niku mboten entuk wangsul kali Dewi Banowati. Lho. Ing atase kowe mung drajating ponakan kok ora entuk bali iki sebabe apa? Mboten ngerti, mang takon kali sing kawogan. Ning sadurunge sampean takon ampun kaget lho. Ampun kaget. Mengke sampean kaget mergo perkara niki ora perkara sepele. Perkara sing gedhe ning nyatane pun diantepi. Nuwun sewu Gusti Ayu kok bakal mboten pikantuk kondur menika wangsul dateng wis manipun menika sebabipun napa? Tobat kula nuwun sewu Paman. Kula sampun kebanjur tresna kaliyan Bagong. Ora krungu mesti. Ketara ora kaget. Terus pundi kersanipun? Kula kok mboten matosa mireng radi sorang nggih paring pangandikan. Tobat. Kula menika sampun kebacut tresna kaliyan Bagong. Lho, lah ngandel ora. Piye Kakang Durna? Sampeyan mboten krungu? Mboten. Gusti Ayu Dewi Banowati kok ngendikake nek tresna karo Bagong. Iyeng, ya Bagong mesti meguru kowe. Kowe mesti nggawa dukun kowe ya. Kowe mengkong kaya ngono kok nganti ditresnani dening Sin Gusti Ayu Banowati iki mesti kowe nggawa guna-guna. Kowe menungso ora tata Bagong. Nyun ngapunten wis dadi tekad sebaya mukti sebaya mati. Panjenengan menika garwanipun anak Prabu Duryudana. Tobat. Kula ngertos menawi menika garwanipun Sinum Prabu Ngastina. Ning digampang-gampangno nek ora tresna piye coba? Apa tresna kok dipeksa? Wong bebrayan dadi siji nek ora tresna salah siji ya wis. Monggo nyatanipun sasampunipun Bagong mapan wonten ing papan mriki menika kula nuwun sewu kula tresna kaliyan Bagong. Maaf ya Dur. Hus. Ayo nuwun sewu Kanang arep ala dikaya ngapa ki nek wong kewahyon. Lho, putri cantik jelita kaya ngene wae kemintil-kintil karo Bagong. Ngono. Apa? Kemintil-kintil. Maksudnya apa ya Jerewi? Templek karo aku lah. Nek carane Dara iki templek. Mula wis ora usah dadak piye-piye. Sampeyan saiki bali. Nek perlu Sinum Prabu Duryudana mangaturi priksa. Nek teng mriki pun wonten maling sing iso ngewat marang Dewi Banowati, sing bakal mulyake Dewi Banowati. Oh, ora lole-lole. Iki serius. Loh, nek kowe dadi maling ana negara Astina, aku wajib nyekel karo kowe. Aku wajib bondo tanganmu ngrincung sing maleboke pakunjaran. Yen perlu kan nampa pasiksan, mergo kowe wani ngewat marang Putri Nalendra, garwane Nalendra Ngastina. Bagong kowe dibondo bakal dihukum picis ana ing alun-alun negara Ngastina. Kamas. Batu-batu boyo jumeneng wani ngono lho. Ngayomi karo Piyai Putri kok ming begogok kaya ngono kuwi lho. Kasatriyane nendi? Kewane nendi coba? Boyo jumeneng wani. Jojo muntap lir kretap duka yayasinipe. Lah ngono lho. Netra kocak ngundar andir. Terus bathukku gatel kukurke. Inggih. Oh, lole lah kok gelem ngukurke tenan to Dik Patih. Tulung bathukku gatel. Makukur dhewe. Piye orang gleleng? Iki bukti bahwa cinta kita sudah menyatu. Katresnane awake dhewe iki wis dadi siji. Tresna sudah menjadi satu, tidak mungkin untuk dipisahkan lagi. Mula sampeyan rasa maksa kali aku nek nganti aku engko nesu, nganti aku engko muring grewekan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lho, apa kowe ora wedi? Apa kowe ora miris? Yen aku nggawa para sata Kurawa. Mula kowe pasrah bongkokan karo aku Bagong. Tak bondo tamak krincung sikilmu. Oh, endah-endah kowe ming wong mlarat. Kowe iki ming batur. Kowe gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Kowe iki ming kere.
Ngibarate kaya cecak nguntal cagak cebol kaya wulan wuta ngitung lintang tangeh lakone jebak wurunge. Sing dadi nyatane Dewi Banowati tresna karo aku mesti tok gawe. Mesti tok gunake daya kemanten. Ilmu guna kasantikan supaya Dewi Banowati katut karo kowe. Ora-orane Dewi Banowati tresna karo kowe lahir batin. Iki merga saka pangguna munggonmu bakal meret karo Dewi Banowati. Aku ora nrimake. Kowe mung wong kere karep nggaup karo Prameswari ora bakal kelakon. Kowe mung wong gedibal karep ndaup karo Prameswari ora kelakon. Wah, jan omongane nganti kaya kaset sembadani bisu kowe mandi ucape Bagong. Gegede balecitu. Kapok kowe. Wong karo wani karo wong lagi ketrima ngene iki sak ciptane dadi sak sediane ana. Boleh. Kota betutuk putar kelipin jalan menjelang. Uja manjana. Tobat Kang Mas menika ginakaken menapa lho kok iso kadri kaya ngono. Piye apik to? Wis ben mengke wae wis ben omong dhewe-dhewe. Oke ciumu ya betelnya. Gede cile menanyele. Kata sila pasilita. Agate. Iya dalam hasil. Apa ora kowe? Ebu. Apa? Ebu. Ebu bapa. Bapa aku abu. Sing cetha nek omong wong tuwa kan omong ora cetha. Bapa, abu bapa. Bapa aku bapa. Kuwi tegese apa Kang Mas? Bagong aku kapok. Ayo ngayal karo aku asepatane bisu ora iso omong tenan. Baba. Pole. Kecepatan jebot dadan macet-macet. Baba, aku ke baba. Kok atut baba dadi lebih. Kapok tenan, apa tetet? Ora wani karo aku. Lewati atas bocil bapa datune bocil bedano. Balya kaya wingi ngene kowe wong loro. Bagong aku. Demane pripun? Wis mari. Nggih, wis mlayu mawon demane. Sembetengane wong lagi diwingnong wong dening dewane. Piye? Percaya ta karo aku? Inggih, Amal Tobat pinter banget. Ih. Nek jiwit iki ora nggon cangkem. Senengane kok Gumun aku lho. Gemeske tenan Tobat cangkeme gedhe semono kuwi lho. Iki kulinane nggo ngemut ndas. Ya, dadi aja kaget. Ih, gemes aku Tobat senenge ra jamak-jamak. Saya nek pasare ae lho, Mbak Tobat ora bagonge nek sarene ngorok iso werna-werna. Wis ana swara angin, swara ombak, swara roda. Lan sak piturute Mbak Tobat kaya ngorok kok kaya sekaten. Anggape cangkemku alun-alun apa piye? Njero sapenake dhewe. Iki ora mung tekan semene. Iki mesti akeh sing do tekan kene aja kuwatir.
Tenan, ning aja kuwatir, selagi aku isih ngadeg nang ngarepmu Dewi Banowati. Katresnane dhewe ora ana sing medhotke. Aja kuwatir. He, sapa sing terus taman negari? Kosek. Lah iki Bagong lho iki. Nggih. Walah dalah menungso ora tatanan. Lah kok dadi kowe mapan ning Taman Negara Ngastina iki karepmu piye? Ajeng dadi manten. Lho. Dadi manten karo sapa? Niki lho. Kowe ora edan kowe. Kowe ora edan. Mumpung Baladewa isih durung muntap. Mumpung Baladewa durung nesu. Ayo bali. Bali ana ning wismamu kono. Bali ning omahmu kowe aja gawe geger Negara Ngastina. Yen kowe ora bali aja kelakon dosa gretel nenggala pecah dasmu kowe. Terus pundi ya Mas Batobat kula ajre. Kowe ngarepe lunga sik ana. Kowe lunga sik. Mergo iki piyai siji iki nek omong getak-getak engko ndak bergetar hatimu. Nggih. Wis tak dawuh kula wonten wingking. Heeh, gawe kopi. Inggih. Ora dicempluki cecak lho. Mboten. Mau gawe ana cecake. Ini ya tetep tak pangan. Tak ombak ya cah gleleng, gaweane bojo. Engko ndak dikira ora ngurmati. Ora sakokean gunem. Kowe bali. Kowe tumindak ora prayoga. Kowe nyolong Yayi Ratu Banowati nggih Bang Yayi Ratu Banowati. Kowe mirang-mirangke wong Astina. Kowe ngorek-orek pasurunan Kyai Prabu Duryudana ora bakal lawas urip. Ayo kowe bali yo. Ora bali aku mentol karo kowe. Sik to, Mas. Aku ya dina wektu tak omong. Ora mengko ya. Ora ngerti nasibe Begawan Durna. Kon gawe kaya Durna. Lho, Durna tak kapake. Bisu. Kowe gelem po? Ana Baladewa kok. Pecah. Cici pitu. Mutar. Nah, muni cici pitu tok ayo nek ana. Kula wis kebacut tresna karo Dewi Banowati ora iso kula kon lunga. Kula gelem lunga ning watanana sing iso nguncatke nyawane Bagong. Piye? Kepiye? Kowe muni piye kowe? Kowe muni piye? Sing iso nguncatke nyawane Bagong. Wah, dalah. Ora minggat ngarepaning Baladewa. Gretel nenggala jeblok wetemu. Weh, lah sepatane lempoh kowe. Aduh, mati aku. Waduh mati aku iki. Iki dayane opo iki? Lah kok sikilku kaya ora ndek kekuatan mlumpruk, kaya ora ndek otot bebayu, kaya ora ndek otot balung, ora iso tak obahke iki piye, Bagong? Ah, wis goleki kursi roda ye. Wis. Aja edan kowe. Aku dibalekke. Balekke nendi lho nyilih rung rampung kok kon balekke. Mbok ya sing apik nek ngomong iki, Bagong, aja edan. Bagong aja edan. Kowe iki salah, kowe iki kleru. Kowe aja tumindak kaya ngono kuwi. Wis pokoke sapa wae sing mepalangi karepe Bagong, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Aku ora mawas sapa wae. Aja kok Semar, Petro, Gareng tekan kene tetep aku arep garwa Dewi Banowati. Wis dadi niatku. Tur dasare Dewi Banowati wis tresna karo aku, wis ora bakal iso diugreh-ugreh. Sapa wae ora iso dadi palange Bagong. Aku balekno, balekke nendi? Wong kowe kene dhewe kok kon balekke. Lah kejaba nek aku nyilih nang Mandura, kowe aja sembrono kowe. Omonganmu aja sembrono. Omonganmu aja marai mumet. Aku lempoh kaya ngene iki kowe sing gawe. Pancen sing gawe aku. Terus karepmu piye? Ngono sik ya, aku tak genduren sik. Hei, ora lunga. Ora lunga. Ah lunga ora sak karep wong sikil-sikilku dhewe. Bagong ora edan. Bagong ora edan. Bagong kowe tengok kono wae. Kene kok gila banget to kowe. Sing balekke aku sapa? Ah sing nyilih mau sapa? Wah, wis aku sing kon tanggo ya Bagong, please, Bagong. Bagong, piye? Aja lunga. Aku balekke sik aja lunga. Aku pulihke kaya wingi. Engko nek tak pulihke kowe ngantemi aku. Ora. Tenan? Tenan. Sumpah.
sumpahe sineksen sing gawe urip, sineksen sing gawe urip. Kowe engko mateni karo aku nganggo nenggala. Ora wis aku ngaku kalah. Nek aku balekke. Aku balekke mari kaya wingi iso mlaku. Tak balekke iso mlaku nek nganti kowe ngantemi aku, gedene kowe nampani pusaka karo aku aja takon dosa. Lempohmu ora mung sak sikil. Gulu medun. Waduh, mati aku Bagong cangkeme sing apik. Iki wis sampe bar tak cet e. Aja sembrono, omongane aja sembrono, ora sembrono iki tenanan. Nek nganti sampean ngapusi, lehmu lempoh, tangan medun, pundak medun lempoh, sing tingil-tingil ming sirahe. Ayo piye, gelem ora? Aku wis seneng kok. Kowe ora seneng ya wis aku nek nganti ngantemi kowe, nganti nibani nenggala karo kowe aku manut. Kena apa-apa aku manut. Maria Baladewa. Wah, lata. Wah, edan. Wah, kowe iki panjingan apa kowe? Kok ampuh men ngucap kasembadan. Wah, dalah wis rasa kok kan rame ndang lunga. Aku arep bercinta. Edan. Iki Yai Ratu Banowati Bagong. Ora urusan. Sayang karo aku kok. Terusno karo aku ora tak manfaatke. Rugi. Padake ora. Wah, edan tenan. Edan apa? Wis gak lunga. Kene. Ora lunga? Iya. Iya edan iki cangkeme elek tenan cah iki. Wah, nyemelangi wing ora lunga kok dur diancam. Ayo pergi. Ayo guys, aku arep mandi. Aku harus siram aku. Aku harus siram kosokan terus kok Dewi Banowati tak kon nganduki aku. Senenge aja. Terus aku bobok terus didulang. Karo Dewi Banowati didulang dahar. Bar didulang dahar terus arep ngopo? Sok tahu. Kepo. Wah, kepo barang ki apa? Ayo pulang. Ayo. Kana. Tangane iki lho ngecek banget karo aku. Yo, kaya aja pamer. Kowe aja gleleng kowe. Kowe tak kandhake Pandhawa kowe. Omong ora wedi aku. Tobat. Mboten graita babar pisan bilih panjenenganipun Kang Mas Bagong saged ngrampungi perkawis. Kula menika gumun lho. Panjenengan kok lakon saged kados mekaten menika dayanipun menapa? Aku dhewe ya ora ngerti ning sing penting rak berarti iki wis iso dibedhek. Nek pancen perjodohanmu karo aku kuwi pancen wis diayomi karo sing gawe urip ketitik. Sak ucapku mandi, sak ucapku kasembadan. Wis Banowati. Mula Kang Saka kuwi kok aku wis ora bakal pikir ringa-ringa. Inggih. Ya, inggih. Aku saya sumuk inggih kersanipun godhogna wedang. Badhe kangge menapa? Siram. Tobat. Ngestina menika sampun wonten toya ingkang mabenter. Kari ngencurke? Inggih. Asik. Nek aku dempenge kepanasan nih. Pol tak panaske tak nggo ngrujuk sirah nglothok ndasku. Tobat ora nganggo toya adem dicampur ben supaya anget. Ayo cah desa ora ngerti. Monggo kula dheraken dhahar menapa-menapa. Ya martabake wis teko. Sampun. Ya dhahar bebarengan karo ngrungok-ngrungokke apa santai. Pokoke engko lelakon selanjutnya mung kari nglakoni. Pokoke ora usah kuwatir kowe karo aku tetep siap.
Inggih ngestakaken dawuh. Ya mlebu mburi. Monggo monggo kula dherekaken. Ayo gandeng. Nggih. Wes, tuwale. Sinong
ati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambraganggeng awita denceng dencengan Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka sampun kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Yayi. Jernyatanipun sampun dados kewajibanipun Ngraka ing Ndarawati. Mila tinimbalan sak wanci-wanci wontenipun namung sendika ndederek lan boten badhe madal dhateng dawuhipun kadang kula ing Ngamarta. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Karaharjan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu inggih sampun boten kirang prayogi lan tansah pinanginganing kawidadan lampah kula. Kresna kakangku. Werkudara piye? Badararja sarawuhing Kresna kakangku. Ya Dimas slamet tekaku. Ora ana lan swiji apa Yayi? Basaku hatura. Tak tampa Werkudara. Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yayi Arjuna tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana kula pundi jimat paripe Dayanana ing kasantosan. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Iya kembar. Ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana kula pundi jimat paripe Dayanana ing kasantosan. Niki kula pundi jimat paripe Dayanana ing kasantosan Koko Prabu. Yayi. Sasampunipun ingkang Raka sowan tuwin para kadang sampun kepareng manembromo dhateng sowanipun ing Ngraka Indrawati. Kepareng kula badhe nyuwun dawuh. Wonten menapa dene Paduka Yai Prabu Amiji dhateng sowanipun ing Ngraka Indrawara. Menawi kepareng kawedhane ingkang kathah tumunten kababarna Yai Samyaji. Koko Prabu estining manah krana sampun sawetawis lama kula mboten panggihan lan paduka Kanjeng Koko Prabu ananging batos ingkang tan bangkit pinambeng daya-daya saged panggihan lan paduka Kanjeng Koko Prabu dene sasampunipun kepareng rawuh wonten Praja Ngamarta babar pisan kula badhe nyara widhekaken dhateng lampahan ingkang sampun kula lampahi. Lampahan menapa Yayi? Watara pinten dinten ingkang kepengker mboten kula etang krana tumrap ingkang rayi Ngamarta lelampahan menika estunipun badhe kula supekaken nanging nyatanipun malah tansah gumana musik wonten manahipun ingkang rayi anggen kula lampah pasumpenan mundhene ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan mboten ngembet dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa miwah garwa putra namung katon inggih menika Panakawaning Ngamarta inggih menika pun Bagong Koko Prabu kados gumuya latah-latah sarta anite baita lelayaran wonten ing satengahing benawi dumadakan boten ngertosangkan paranipun teka wonten toya ingkang anyapu dhateng lampahing palwa wekasan Bagong kendhang kapracondhang kuntal kaprapal sedaya para kadang Kakang Semar Nalagaring menapa dene Petra malah sajaipun boten maelu dhateng kawontenanipun Bagong menika kala wau. Estunipun boten badhe kula manah nanging gandeng saya dangu musik wonten saklebeting manahipun ingkang rayi Ngamarta. Koko Prabu pasumpenan ingkang mekaten menika kala wau werdinipun menapa kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu Amedarna dhateng ing raying Puntadewa. Koko Prabu Kresna sinayang manglung
mintonaken Dewi Kramanira kang kumitiran ing asta dereng ngantos paripurna sami Balwacana nalika semanten kasaru pelajari punata Mandura Prabu Baladewa ingkang minggah wonten ing Datra negari Ngamarta karya kagiat kang samya mulat mangono bletek-bletek pangudas maraning nata ing Mandura Yayi Darma Aji sampun kejot penggalih kula ingkang sowan Baladewa Narpati Duwe nares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Jinawi Koko Prabu Mandura mlajar kados lare alit minggah madyaning Datraya karya kagiat kadang-kadang paduka para Pandhawa wonten menapa? Koko Prabu wonten menapa? Baladewa kakangku eneng apa? Koko Prabu Mandura wonten menapa? Yayi, sewu-sewu kalepatanipun ing Raka Tadah Wadana. Ngantos suping tata krama kiranging Subasita anggen kula ngabiyantun ngarsa paduka Yayi sami aji. Karana lampahan ingkang lampah wonten negari Ngastina. Negari Ngastina wonten lampahan menapa Koko Prabu? Kepareng ambabarana ingkang sejati dating ingkang rayi Ngamarta mugi dados ing kawuningan kados menapa kagiating manah kula nalika semanten ingkang Raka tinimbalan sowan wonten negari Ngastina ngrembak perkawis penggalipun Yayi Prabu Duryudana ingkang sajaipun nembe boten tentrem kedadak sowanipun abdi taman negari Ngastina munjo atur kersanipun Yayi Prabu Duryudana bilih wonten satunggiling priya ingkang wantun anggebang dhateng prameswaring Ngastina inggih menika pun Yayi Ratu Banowati. Sareng nalika ingkang Raka tilik utawi nitipriksa dhateng taman negari Ngastina. Kados menapa kagiating manah kula. Sareng kula pinanggih kaliyan tiyang jaler ing mapan wonten ing taman. Mboten sanes kejawi namung abdi Ngamarta Bagong ingkang wantun anggebang Yayi Ratu Banowati. Dara, Janaka klepat tanpa pamit. Wah, ngerti sing dibebeda. Ya Wibanowati tanpa taliwara. Koko Prabu, menapa Koko Prabu sampun prisa piyambak, sampun ngantos paduka Kanjeng Koko Prabu menika wadul dhateng Yayi Prabu Darmaji namung pawarta nang nyatanipun boten kababar dados kasunyatan Kresna. Kowe aja micake wong tuwa. Aku adu arep dhewe karo Bagong. Malah sajake Bagong mentas meguru anyar. Dheweke digdaya sekti kalintang jayaning perang. Lagi wae arep tak wenehi pengajaran. Arep tak bondo tane tak krincung sikile. Bagong nyedake aku lempo. Aku ya lempo tenan. Lho. Lah kok kados mekaten kekiyatanipun Bagong. Lho, nyatane ngono. Nang ngaten kok Prabu. Lelarana kula nyuwun pamit kula ing badhe nitik dhateng Bagong menika kados pundi kawontenanipun. Namung kepareng ngono kula badhe idi palilah mbujung dhateng Mun Arjuna. Mangke mindhak Janaka menika tumindak ingkang kirang prayogi. Inggih menawi Bagong saestu nanging menawi nuwun sewu menika wau saes Bagong lak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan.
Arjuna sinayeng manggelung mintonaken dewe kramanira kanggo mitir kanggo mitiraning asta Arjuna wonten paring adhawu aku ngerti kaya ngapa to kagol penggaling siadi bareng midhanget sabdaning Koko Prabu Mandura yen to ana kawanmu Bagong nganggebang lawan Yayi Ratu Banowati nanging kosek to nalaren petungen gelar lan gulungen aja nganti tuna tembe mburine liripun kados pundi to paduka Kanjeng Koko Prabu mboten pitados kaliyan pangendikanipun Koko Prabu Baladewa lho aku percaya nanging apa ora luwih prayoga lamun apa ing bakal katindakake mau nganggo petung sing ganep nganggo nalar sing ganep digelar lan digulung kuwi luwih prayoga contone ngene ya to yen pancen Bagong iki mau pancen nyolong kelawan Yayi Ratu Banowati utawa tumindak sing ora prayoga kelawan garwa Ngastina nanging yen to ora Arjuna ora jeneng aku ngiyas kelawan Koko Prabu Mandura sarta aku ora percaya marang Koko Prabu Mandura kuwi ora nanging ana tetembungan kedung jero iso dijajaki nang atine menungsa sapa sing ngerti. Ora jeneng aku kuwi duwe panyakla bawa sing elek lan Koko Prabu Mandura ora. Nanging Koko Prabu Mandura kuwi tansah cecaketan lan para sata Kurawa. Jer panjenengane kuwi minangka pengayoming para sata Kurawa utawa pengayom negara Ngastina. Yen nganti kowe engko mung dibenthik-benthik karo para Panakawan Lamal kowe dhewe sing tuna lho. Nggih, kasinggihan mekaten. Mula kena kowe nitik ning Karang Kadempel. Titiken. Titi preksanen Karang Kadempel. Yen pancen mengko ning kono kuwi eneng Bagong, takonana sing apik, takonana sing becik. Apa Bagong tumindak kaya ngono? Nanging yen to ora ana cetha, lamun Bagong lunga saka Bale Wismane mapan negara Ngastina. Ngastina jujuken ngestaken dawuh ning luwih dhisik nitik ning Karang Kadempel. Koko Prabu matur nuwun. Paduka Kanjeng Koko Prabu sampun ngemutaken dhateng kula. Mangkato ora sak kemrungsung. Ora nek kelangan Yayi Ratu Banowati ora wis to ora sak kemrungsung. Nggih ngestaken dawuh. Nek ming didumuk ora ya lumrah to. Ning sing dumuk ora ya ming abdimu dhewe Bagong, dudu wong liya. Ora apa-apa. Inggih. Ngestaken dawuh nanging Bagong menika cok sembrono cok tembung kok nganggo cok inggih kula nyuwun pamit kula tak niti priksa wonten Karang Kadempel titi priksanen dhisik ning aja kesusu ngestaken dawuh Koko Prabu ya Arjuna